Mel. Nggih, Ndoro. Aku gentenane Mbak Mur. Genten aku. Kok sik Mel tak lapane dhisik aku Mesti suwene blur, iki. nggih. Suwene Arifin iki aku lembut. Aku tak tekok ya Mel. Pripun, Mae? Atiku ki kok leworu ngono. Lah kok iso? Enten apa? Mur. Seteng. Wek. Iki gak ada kicik-kicik ngene. Ora. Wis Ora moro. ndekne ki anu. Iki ramune gak moro. Iki mau lagi entuk konten pira? Aku dhewe Pira? ngonten kali. Dek telu apa eleh Mur? Ngomong mbek. Doke bakul ora Yun? Lontong apa gethuk apa saenake bakul gak? Lho. Jam pira dodole? Lah piye cara mena saiki mangkat, cara mena saiki mulai di oceke dianu mateng jam pira? Wah, Mbak yo nek gawe yo kangelan. Minyak apa nonton biasa, mak ngoten niku. Lah minyak enek ya apa ora proses sadange gak 3 jam dhewe. Ora enek, Mak. Piye? Dok. Iya, Dok. Doke bakulan mboten. Pak, diam. Silent please. Iya, jam pira, Dok? Jam pinten, Dok? Jam pira? Huh? Waduh, kesoran nih, Dok. Kesoran nih, Dok, sekali, Mak. Gak sah. Hah? Nek kesoran gak sah, Mbak, wis gak sah. Ya wis gak dodol ya wis ngono wis. Wis gak dodol wis. Ya wis nek anu kesoran, Dok, gak iso. Kesoran. Iya, kok nek anu tak telepon Yun. Ya. Iya, Dok. Pokoke ngene Mur. Iki kan mau 50.000 Mur. Pokoke kowe lagi ngonten ping pira? 3. Lah kontenku biasane kudune ping pira? 8. Lagi entuk 3, 4 iki ya. Aja plonga-plongo kowe. Aku ngeplonga-plongo sedih ini ki aku. Kurang ping pira Mur? Apa piye nek? Kurang ping pira Mur? Piye nek? Kurang ping pira? Lho sik ngene lho, Mak yo. Bocah loro iki 50.000 iki arek tatu ngono Mak konten ping 8. Piye? Lah iya diitung lah. Iya ngono padha. Berarti kan hitungane kan kurang. Kurang ping pira ngono ae lho. Benekan 8 nek ejere ping 4 ya kurang ping 4. Radhe Umpamane 4 kuwi umpamane tak cicil sedina siji patang dina piye, Mas? Ya mah kok nggone mandor kowe 50.000 budal jam 8 mulai jam 7. Lho kan kuwi khusus mengonten. Lah iki mau wis duweke bojo Mur 50.000 ya abot. Kula niki nyenyang, Mak. Umpamane jenenge nek kaya ora pitu wong utang itu lho, Mak, terus sambayare dicicil ngeben berarti. Terus bayare dicicil. Mur aku tak tekok ya wis. Ping 4 lah, engko wis ping 5 iki. Wis tanggo ngertak jak alure lek dames tetep dadi ping 8. Wis kowe ora kowe tapi alure lek dames ae ya. Sing penting alure lek dames ping 8. Engko sedina ngopeni geragalan wis salam bojomu. Tekan omah. Mel, jaluk Mel anune Mel. Iya. Tekan omah ki lembut wong iki. Kowe sing penak tampa dhuwit 50.000. Aku ngulang sarak nang wong wedok. Kowe jek geragalan ngepel, nyapu, mbah-mbah, nyetrika, masak. Masak gak? Masak segoto. Jek ngopeni rapa, ngedusi, nyewoki, ijek mbok jaluk dik 50.000, aku dikon ngonten mae ping 8 ngono nang Kumur. Ya. Nah, berarti
rasa kok pindhone ya kowe nang kono iki. Mampus. Sambakno aku. Terus ora tau ngenakno aku. Dadi juta-jutaan ki apa nggo Sabema apa kira-kira mbadok gragalan. Mbadok gragalan sapi. Aja ngono kowe, tak belani wong lanang. Tak penakno delok. Oh, aja ning wong lanang kaya iki. Delok. Ngono aku cek kleru. Bojomu ngarit ngopeni bocah udut enek gerak apa daud enek ngusung gabah handam ki donya mi malah jutaan nek tembok kowe buruh ngelik dames yo ampun cakemah hari ini sing penting ping 8 ya ping 8 aku nek kentil mae sanggup mak aku ping 8 nek kon ngluyur dhewe aduh marah sanggup aku mak pokoke sing penting ping 8 apa ngintir apa ora sing penting ping 8 kan tak 200 rupiah ya wis jam 2 Rene Mel tak tekoki ya Mel aku ki mau ndelok ku lho videone Mama Dewi ki nek nyuting iso apik ngono ki piye sing ndek wingi niku to oke enek jipo lah wong niku lho mak tukang syutinge nggih tukang foto shoot videografer iki mak rencange kula sak studio ya wis tak rekrute Mel nggih iya tak sanjang tapi kowe metu ngono mak piye mbak kalau aku kok gak ero ini gak ero aku lah ayo mbak gak ayo lah piye Mel nek nyuting ngesut iku enak mbak apa ya shoot iso ngedit iso foto video cekelane kamera mak lah nek kontane mak edit cekeli cakku yo premium mak terlalu premium tapi itu ndek iki nganggo HP Mel nggih tapi kok apik lah ndek ngesute ngedite wonten kok diediti kok ya wis Mel karo 1,5 juta melok lek dambe sono karo 1,5 juta iki 1,500 ya lah timbang ngono lho tapi ki metu email aku metu aku terus direkrut sapa ya aku biasanya nek apa dipecat mak iki yo iki nganu niku nek metu kok kene kon ki piye mur aku yo terus nganu lah mak info locker aku iya aku paling info locker terus dalan gawoni map ngono kuwi mak golek locker bagi anak yang belum ada 17 tahun kok paling didadekno kono lho LC lah urung nek 17 sih Mbak merke nang ndi ndek niki aku ki piye jajal lah gak sedih aku tapi ki ditane apa nimbal tletong sedino nek 50.000 apa iya lah wong lempar tletong kuwi esuk ki 8 ikrak sore 10 ikrak ora apa-apa tenang gak Mel ndek iki cah ndek iki kerjane jam berapa mulai Walid iku di studio mae kadang yo jam 1 sampai jam 8 malam, kadang yo jam 10 sampai jam 9 malam ngono. Kadang yo dipanggil job-job wonten iku. Lagi job lek dames keluar. Ora nek enten acara mae. Lek bendinten niku berarti pegawai tetap. Iya, pegawai tetap lek. Berarti double kalih kula ngoten. Sami kalih. Kowe tak pecat, Mel. Wong udah ora seneng ambek kowe. Nanti mur dulu mur. Aku ngatung sapa terusan. Ngono ki sing gak tega ki aku kan yo ngono ki lho mur yo Sam. Umpamane iki nek nang apa jenenge nang toko-toko nang Alzat nang Najah iki yo nganggo mur. Aku lho wis tau ning Najah ngleboni ora iso kenomen gue KTP. Iya padha yo nganggo mur. Iya, Mbak, ning toko-toko piring bahkan ning warung baksone pacare Mbak Dila kuwi lho. Ora ketompo aku padahal ki aku darane cah cilik apa piye, Mbak? Gak iso Mbak warung bakso, Mbak. Gak iso.
Tapi iki aku yang gumun nih Mel. Lo metu SMA kok ora nek 17 gitu. Iki cah sitok iki tok nek. Lagi sekolah cerdas ah, Mbak. Nek 18 sudah wong kacek om. Nek arek cerdas ki wis melecut. Anu mah. Sekolah kecerdasan iku lho Mbak. Biasane iki urung anak 18 ki yo mah ngenteni berapa bulan terus dia masuk kerja. Kok seneng nek 17 Mbak. Biasane ki SD ki sebelum 6 tahun ki gak ngebokno. Pak kecilkan, Pak. Rafa, mae ngonten dikecilkan. Loh, tak celok polisi loh. Aku dari sama ibuku. Dikecilkan. Aku itu main sama ibuku tapi capek. Mbok. Aku gimana tuh sayang? Gimana sayang? Ya udah. Banting. Ya Allah, Mel. Tak nek nyudet. Iya. Aku otin. Pak telepon. Aku tak otin. Lah guys, tolong ngulang. Beratnya ya tolong berat. Iya, komet iki, Mas. Tapi Iki kita tukang jelek. berarti kau genten tukang ngelangi Mbak Nur masak wis mah. Kan benten Ya Kan Allah. gak didelok pemirsa. Kok ijek ngeleti silit telek dames lem. Mangi yo Duh. Mangi yo Piye murnae? Lah aku tak delok wali tapi Usul bola mak editane ngomong. heeh, apik ya, pinter. Aku gak senang Mel. pengen Mbak nek ning studio ngono iki aku ajari ngono. Aku lagi delok ngedit diluk wis ngono Mbak. Oh, jejer ngene iki nganune kudu diapalo siji-siji, Mbak. Aku komputer apa kene Iki anto? komputer lho. Lah aku rak kudu nukokno komputer. Kudu nukokno komputer. Lah aku ki ape kontenku 8 ndekne pecah ndase. Yo beda, bukan komputer nek nang studio dan nang kene yo HP nang kene HP ya. Lah pamane nek kene yo pecah mur. 8 lho mur. Iku koyo dek kae tim ndek kae nganggo komputer memang satu-satu mur. Digathukno iki, gathukno iki. Editane mae nek ning konten sak konten dikei editan Mbak. Heeh. Kudune yo ngono kuwi. Sok pene nek prank-prank ae dipakai ya. Kita. Ya wis. Iki gak sida berarti Walid gak sah. Sah. Lid gak sida, Lid ya wis le. Gak sida. Mak emang asbun lit iki. Astagfirullahaladzim. Lid ijek dikeleti silitku ya wis le gak sida ya le ape tak rekrut tok malah mel-mel. Mak, tapi pas niku Walid ngomong ngeten. Piye? Kuwi gak membutuhkan tenan iki, Mak. Ambek rencana ibu kuwi gak membutuhkan karyawan ae ngono. Oh, gak ngono. Karyawan minta panganane lah no gelem jare. Yo. Sisa-sisa panganan. Aku ketok iki yo Mbak Walid ketoke kok sehati ya. Heeh, dadak man tenan ya. Lah iya engko malah Pak di expo. Kualitas. Walid engko di expo tenan keluargane yo. Walid kok tukang mangan. Oh, Apa iya? tukang mangan cah kuwi aku serah kok. Peh wae gendhi kok mana astagfirullah. Walid rong melok dibuli, lagi nek melok rembut. Kok kan nek kudu kuat ngono nek upamane anu yut nang yut ngono awake, Mbak. Tapi upamane nek mae ngrekrut kuwi. Piye? Dadi iki bisa di depan kamera kan? Oh, iya. Ojo ditanyakan kuwi ket SMK dia wis aktif tenan iku ngurusi media sosialisme adik kae. Lah yo lek berarti yo tahan hujatan ya besan. Tahan pora. Yo nek gak tahan malah ndek ngempes. Iya betul gak apik awake. Ya wis, engko sik tak pikire kok nguri iki mergo aku mel-mel ki jek tak pertahankon. Wonge ndekne jek Ngenteni aku 18 yo mak pecah gak apa-apa. mergo golek bojo. Aja mel engko nek entuk bojo karo Pak tentara engko aku gak entuk syutingan mel wis tak pertahankon mel. Kuwi umpamane mel metu lumak aja tetep diundang percaya. Percaya lek tak dadi Ndoro Ayu Kanjeng Ratu Mami. Ma, tapi sirik mbek aku. Karyaku wis gawe konten dhewe. Astagfirullahaladzim. Iki berarti musuh terdekatku Mbak iki. Anu Terpecahkan anune Komarsa. Ramalan Komarsa terpecahkan ini. Ternyata selama ini sing mencucuk dari belakang.
Amel. Dulu strategine sih. Oh, ngono. Tani 18 tahun loh. Aku pengen Aku. Halo guys. Ngono. Kemana? Sak sikut ngono. Iya. Luar negeri ini gue lho mak. Jadi iki ape dijak bojone nang Timor Leste. Ah. Timor Leste luar negeri kok. Iya, tugasnya nang kono. Ya Allah. Lah kok nek dekne 18 dadi nganten kan aku cek entuk konten. Iso mak 18 dadi nganten. Gak oleh yo. Aku bayar 3 juta. Bayman. Berarti yo gak iso yo. Minimal 20 yo. 21 nggih. 20 yo. Pemerintah menyantumkan gak email ketok saiki 18 email. Mboten. Aben-abene saiki pemerintah ki 18 email. Umur 18 19 mau bayar 3,5 juta ning. Oh, lah duwike tak dipek KUA. Iya. Nomor Oh, yo nganggo duit ya. admin. Oh. Nek minimal berapa nggar iki ngono dadi wong nganten iki biasa. Nek krunguku 21 mak sakniki ndek kae jare 19. Ndek kae yo, nek ndek kae yo saiki 18 empuk wis diolehi. Abenku kok. Kok nek saiki yo karo. Undang-undang elek dan. Heeh. Piye iki Walid? Walit ojo nek jadi aku tak juga wis sakna aku kok gak duwe gawe. Yo wis le. Jane aku yo pamane ngrekrut nang ngono sanggup ora ya? Lah engko nek ora bajeku terus nek rono-rono kebeken mok Walid tok email. Kan supire walit. Walit dhewe. Engko ro. Eh, Delane katane Mas. engko ro nggawa Sri Ndumbek kuwi. Gak menghujat fisiknya seseorang kayak Ora. Pancane bajeku iku pamane aku. Lah aku dhewe Iku digoni walit tapi nek Sri wae. lah aku Lek Sri Mur Walid yo kowe yo sidane anu Mur. Lah wong aku mak wis karo tengah kristal. Lah yo. Kali nek sale sete walit 5 kintal. Astagfirullahaladzim guys. Yo wis guys iki yo Walid engko tak pikir dulu yo ketake kok apik ngono lho nek. Kowe ki ndang latihan to koyo Walid. Dadi nek nang kantorem kono ki iso. Jadi nyulik strategi nih kono ning kene. Iya lah. Heeh. Dadi ilmune ki padha nganggone. Belajar. Yo maksudnya kan yo ilmu lah. Ilmu belajar. Wes guys, jam loro. Siap-siap.